Makanya itu di bab tolak, ini tak warai cara ning alim fikih. Di bab tolak juga ada perdebatan seperti itu. Misalnya kita kalau lunga terus bojomu gak nyambut. Bojo kok ngono, iku ora bojo blas. Itu tolak apa ndak? Itu diperdebatkan. Ora bojo itu berarti kalimat tolak apa ndak? Ayo ngaco-ngaconan ayo. Sing muni tolak piro ngaco, sing muni ora piro ya. Ora. Ayo sing muni ora. Bojo kok ngono iku ora bojo. Kowe iku ora bojo. Saya tuh sering ditanya orang seperti itu. Bahkan pernah tak pisoi wong gara-gara mangkel wong. Saya itu pernah punya tamu setengah enam mau suruh. Nah, orang kuno kan wae setan apa sandika lho orang Jawa. Iya, setane gentayangan, setan sing ndi ora ora. Takok kula ngeten, Gus, kalau ada seseorang bilang kamu sudah ada istri saya, itu tolak enggak? Aku sebagai wong disiplin fikih tak tanya, coba yang pernah ngaji-ngaji fikih yang pernah mondok. Aku takok, Kang iku sing ngalami sinten? Mpun Agus mboten sak takok sing ngalami, pokoke hukume sepundi. Aku mangkel suruh-suruh. Wis takok, mangkelno, tamu suruh-suruh iku wis mangkel wis ora sopan. Marai kiai. Wong iku ustaz ya rontok kiai wong. Ya tapi biasalah pedotan-pedotan rapati. Ilmune lamat-lamat. Cara profesor ya profesor madya lah. Maksudnya cara dokter ya dokter anyaran dong banyak apa penelitian. Cara mubalek ya jek amatir. Mun aku sebetulnya saya takok sing ngalami sinten, pokoke niki jawab. Gak ana iso wonge tak telepon saiki. Sampeyan kenal wonge? Nggih kenal. Tak telepone saiki. Mun aku rasa ditelepon pokoke dekne guru. Oh tak iso ya, Mbak. Kowe iku ora ora sadedine wong alim. Sampeyan ku fasik, ganggu wong alim ape ngukumi. Maksudnya seperti itu. Lafaz tolak iku ana sing eksplisit iku ora butuh niat, ana sing kinayah. Kinayah iku ya kaya tolak, kaya ora iku butuh niat. Mulane nek kenal wonge tak tilpune, tak takokane, ngomong ngono iku niate tolak ta ora. Nangis wong. Wong kok ganggu wong alim, nek ora takok aja takok. Lho kan ning bab tolak kan gitu, kalau lafaz itu bias disebut kinayah ning fikih harus niat. Jadi lafaz kalau yang enggak jelas itu terserah niatnya yang melafatkan atau yang melakukan. Mulane aku takok. Kowe kenal. Nak kenal tak tilpune tak takoke kalimat iku niate apa? Aman. Wah, wedi wong nangis. Apa nangis curiga aku tersumat sakiku. Jangan-jangan wong iki. Ngono nangis. Bareng nangis sing aku. Niku kula. Oh, sakit aku. Sakit. Sing kan wis maghrib sik ben setan ilang aku. Mbok setan sing nemplek ndekne mbok sing nemplek kiyaine ra rasa. Maghrib sik. Jadi di bab tolak itu ada dua prinsip. Kalau lafaz itu jelas. Misalnya ada lafaz jelas menistakan agama. Hakim kan ya jelas menghukumi itu penistaan. Tapi selalu ada lafaz bias, lafaz ambigu. Misalnya aku ngenyak Mustafa. Mus bocah lunak, amen ngrumat jenggot. Kan iso wae penistaan. Jenggot itu sunah Rasul, bisa saja itu penistaan. Bisa saja ndak. Jenggot sing sunat amen diurusi, sing wajib ngrumat bojo dibarno misalnya. Sehingga saya ngomong dalam konteks nglakoni sunat ninggal wajib. Gojolokan saya itu arahnya begitu misalnya. Atau misalnya Mustafa sholat. Kuno temai tenanan rukuk merah bener. Wong eno mangkel dianggap ngritik kuno. Tapi ahlul ilmi gak mangkel. Mergo karepe dhisikno fardhu sing prinsip rukuk ditenani bener, kunut keliru-keliru lah wong sunat. Wae misalnya. Kan ini bias, ngono iku bias ndak? Nah, lafaz tolak mulane aku takok, lah sampean kenal tiange, Kang. Aku wis sopan santun, karepku wis sopan santun, sampe ngempet mangkel wis mboten usah tanglet terus tiange. Jenengan gak ada nomor telepon, mboten usah takok nomere. Wah, semane batin kok kage. Kiai nom surup-surup wae setan malah. Wah, mok Mbak. Kang, kowe ku nak takok juga ku wong alim takok hukum. Sembrono. Tolak iku nak lafate sorry eksplisit. Jelas melakukan penistaan agama atau jelas tolak atau jelas melecehkan agama, hukumnya jelas. Masalahnya selalu ada lafaz bias. Lafaz apa? Bias. Itu di semua konteks.
Misalnya kowe ning Singapura, wong Singapura dinamis mobil mesti ngono. Hebat orang Singapura dinamis. Tidak kayak orang Indonesia pemalas. Ngomong seperti itu ngenyek wong sak Indonesia darah. Apa kok ora di penjara? Padahal semua peneliti, semua dosen mesti tahu ngomong ngono. Setiap seminar bangsa kita tertinggal oleh bangsa lain karena kita pemalas. Menteri yang ngomong ngono, dosen yang ngomong ngono, semua narasumber. Kok ora di penjara kabeh? Kowe ora trimo nistakno satu orang sebangsa dan setanah air. Ayo ta. Wah penjara kan cara narasumber. Kalau Polri ini tak penjara. Tapi orang ngomong gitu ya ora iso di penjara. Niate iku kan motivasi apa? Sanggup senenge wong Indonesia, aku ora kepengin tertinggal mek Singapura. Carane ngomong nyerempet ngene. Ya siku sak pilihane mau ikut tok. Paham ya? Dugale kok kowe misale ngaji ngantuk, ngomong, "Tiba ngaji ngantuk, ada nang omah." Ya lumayan ngaji ngantuk tuh dibanding matu karan mbek bojomu bisa. Ora gelem, mboten, Gus. Warung kula mulai ngomong. Kang, lafat iku jelas lafat kinayah, butuh niat. Lah kula badhe konfirmasi mbek tiyang niku niat tolak napa mboten. Nangis malah, takok kok nangis. Curiga kok. Mesti masalah. Namun kan salat riyen ben setane. Salat maghrib, kula biasanya mulang anak kula tak preno. Anak kula tak kon terus. Wah, Gus niku kula sing alam. Bojo kula niku anake kiai. Kula niku mboten anake kiai. Kula seneng mbek bojo kula. Bojo kula ora seneng, mergi kula niku mboten nasab ra kiai. Kula niku wis ora tau diperlakukan sebagai napa? Suami. Mun bertahun-tahun kula sabari, mergi kula niku disepelekno, kula mboten kiat muni tadi, kowe ora bojoku. Niat kula mboten tolak. Dia tidak memperlakukan saya sebagai suami. Oh, nak niku ora tolak kan. Jelas mboten. Sak didono takbir teng Iyana. Jadi menurut kitab Mu'in dan kitab I'anatul Thalibin termasuk kinaya adalah lasti bizaujati, kamu itu tidak istri saya. Dengan niat kamu tidak memperlakukan saya sebagaimana seorang istri memperlakukan suami. Kowe mantel ambek anakmu, kowe ora anakku. Kan yo ora iso kadung anakmu kok kowe melihara anak. Mesti kelakuanmu ora koyo sebagai anak. Ya Allah, jadi kok ngene jogeman wani wong alim, kualat. Nah, lafaz itu seperti itu semua. Coba misalnya tentang penistaan agama. Mesti ada lafaz bias. Seneng wong wedok mesti ana lafaz bias. Saya jajal ke ngredaksekno cinta apa ya, ana sing jelas. Saya cinta kamu, berarti sorry. Tapi nak misalnya niatnya gini, aku nak rawuh kowe iku bingung, kan gak jelas. Maksudnya iku piye kan gak jelas. Jebule dekne iku biasa ditraktir pacare. Kawar iku gak ono sing traktir. Sing wedok GR iku maknane sen. Lafadzane kan gak jelas. Bareng ternyata konangan mendua mentiga. Maksudnya ngomong ngono iku piye? Ya maksudku iku nak ono kowe kan akeh alternatif dadi. Nah, di dunia itu selalu ada lafaz sorry, ada lafaz kinayah. Itu sorry itu tidak butuh niat. Bahkan niat itu tidak diabaikan. Jadi orang wong kok mending ini. Misalnya orang wong mending ini, kakek aneh merah putih, mesti subversi. Kakek aneh bendera tauhid, mesti subversi. Orang kok mungkin, mesti yo. Kakek aneh ulama, mesti subversi. Tapi nak mending ini. Kakek aneh Zaid tanggaku. Baik jare wong akeh lah ulama. Mergo iso wae Zaid cara wong akeh ulama, tapi kenangane bedene ku utang ra nyaur. Bingung gak ngadepine niku. Paham ya maksud? Lah iya, cara wong akeh Zaid ulama, tapi sing miso iki memang dikenangan khusus utang ra nyaur. Piye? Iku penistaan ulama apa penistaan Zaid? Paham? Lho, setalate dadi hakim padha mikir. Zaid. Nah iya, mulane angel dadi hakim yo angel. Sing gampang yo dhewe paham gitu dadi. Angel mergo di antara kangelane hukum disebut wa allama adamal asma. Jadi Allah pertama mulang Adam itu cara bikin nama. Mergo nama yo bingung. Saiki misale ana wong merkosa wong. Pikiran pertama itu orang biadab, orang dolim, pemerkosa. Terus saiki mbok bahasakno ngene, karena pemerkosaane mukmin kowe bahasakno ngene. Seorang mukmin memperkosa. Oh malah penistaan agama ki wong mukmin kok selipno ning pemerkosa. Tapi engko nek nggone bab syafaat, kowe ngaji bab syafaat. Engko keterangane ngene.
Mukmin tahu dosa apa wae, ijek mungkin di sepuro. Piye iki jajak? Ada bab di mana penjahat pun ikut bab mukmin karena berhak mendapat. Tapi ketika kriminalitas nggak boleh orang ini disetatuskan mukmin. Iku mulane Nabi nate ngendikan la zani hina zni wa mukmin wala syriku sarik hina syrik wa ora ana wong zina dengan status dia mukmin, ora ana wong nyolong dengan status dia mukmin. Jelas. Tapi ketika ditanya, apakah dengan jadi koruptor orang masih mukmin apa keluar dari mukmin? Jawab ya. Tetap mukmin. Tapi kalau ditanya, apakah di antara akhlak mukmin itu pezina dan pengkorupsi? Kowe jawab ya. Tidak. Jika tidak akhlaknya orang mukmin sekali dia zina, masih mukmin apa enggak? Masih. Apakah akhlak mukmin itu berzina? Tidak. Terus diubah-ubah. Mulane aku ape takok mungkar nakir, apakah dalam pengadilan itu cara pandang seperti itu? Apa delok ra ini semangkel terus dipukul ngono. Nah, ternyata malaikat itu modelnya gitu. Malaikat itu ya ora pinter, maksudnya nurut ora pinter-pinteran. Mergo nek pinter-pinteran kok ana sing pinter ngrayu bahaya. Mulane Allah tetap paling pinter pengiran. Jadi malaikat itu tetap iso, rapati pinter lah iso. Bukan malaikat kok Jibril, malaikat yang masal-masal. Jibril pinter, mau ketua orang pinter bangun. Begini caranya Allah gampang nama malaikat. Jadi misalnya tengok orang masar, raine gendo-gendo tidak ireng. Sing soleh-soleh raine padang. Terus malaikat gampang deh, pinter kan? Raine ireng just giring rokok padang. Jadi malaikat enggak, engko sing kelip-kelip lah, aku sing mirip. Garuk sing ora ono nur, iki kelip-kelip. Mulane aja geman duwe nur napa? Kelip. Mergo mau iso wae kegaruk. Nah, jenis kelip-kelip iki sing masalah. Mulane terus temangsang ning araf iku. Dadi ono dilebokno neraka ijek go iman, dilebokno swarga amale ra cukup. Iku terus ning araf ning temangsang ning pager. Barang temangsang ning pager delok wong ning swarga kepengin ngiler, roh wong pesta macam-macam. Nangis ben swarga. Mbek pangeran dibuli, anggere ben swarga diadepno neraka. Ora neraka kon pun Gusti sing penting mboten mlebu neraka. Wis gak njaluk swarga mboten, sing penting mboten. Terus diadepno swarga meneh Gusti mosok delok tok ora. Waduh meneh ning neraka. Diadepno neraka wis. Pokoke piye, sing penting gak mlebu neraka. Semono terus. Wong nganti kapan ra roh. Tapi insyaallah suatu saat dibawa swarga. Nah, susah, jadi hakim itu susah. Makanya ketika misalnya anakmu itu nakal, mesti kowe spontan kowe iku anak. Tapi bukan berarti itu memutus hubungan anak dan bapak. Begitu juga kowe ra dihormati bojo, kadang spontan meneh kowe iku ra bojo. Tapi bukan berarti memutus hubungan suami istri. Tapi bisa saja kalimat itu benar-benar dimaksudkan memutus hubungan suami istri, makanya dikategorikan lafadz kinayah, lafadz yang bias, yang ambigu, dan pemaknanya terserah niatnya yang melakukan. Mulane kalau takok, kan kowe kenal sing nglafadzno iku, mboten usah tangkel Gus. Aku mulai rodok mangkel. Gadah nomor tilpune, kula tilpune mboten usah Gus. Ngamuk kula. Wong waras lho. Cara aku ki khusuk sing goblok malah ra ngamuk. Astagfirullah. Takok hukum malah apa? Tidak bisa hukum seperti itu. Akhirnya barang kalau ngamuk nangis deh. Wah curiga, mesti cair dia. Pada maghrib terus kalau terang. Jadi tidak gampang. Jadi eling-elingin apa? Wa 'allama Adamal asma. Mulane nganti ana sirik. Iku yo gara-gara salah nama. Mulane India illa asmaun sama itu wa antum wa abaukum ma anzalallahu biha min nganti ana wong nyembah watu mergo darani itu Lata, itu Uzza, itu makhluk terhormat. Ana wit gedhe jare iki bae, terus ana wong liwat muni amit Mbah, putumu ape liwat. Coba iku mbok arani tukulan klungsu. Paham ya? Wit iki cilik kok dhisik wis gedhe. Wah iki enak iki nggo bakar botol. Sakral gak? Gak sakral. Tapi mbok basakno iki bae akhirnya sakral. Podo Lata Uzza itu dipacaki koyok pangeran akhirnya disebut pangeran. Podo Yesus nganti darani pangeran, mergo disakralno.
Mulane cara Quran nak nggo gampang. Coba eling sisine Yesus iku mangan, Isa iku mangan yo ngising. Nah, terus rapati pangeran. Jajal ono misale, alhamdulillah ya, Gus kula wingi didolani pangeran. Ketoke lesu tak sukani mangan terus sehat. Ketoke lemes nyambake. Karena kaya mangan iku sehat. Kowe wani baca. Makanya Quran ketika mengkritik Isa bin Maryam kana yakulanit toa. Kok mbok arani pangeran bingung kira-kira kok sugoi sambel ku yo doyan. Cara ning Jogja itu kok ana gudangan yo dintekno. Lah terus piye? Nah, dengan status yang semestinya dia manusia yang makan dan minum dan mati, maka enggak akan dituhankan. Tapi karena penamaannya dia manusia sakral, dia rohani, dia hayula, dia titisan, dia jilmaan dari Roh Kudus. Wah, sakral. Nah, salah nama ini yang menjadikan orang salah memberi sama. Kowe fanatik milih si A. Bupati harus ini, gubernur harus ini karena kamu mensifati orang itu. Solusi bangsa, pemersatu, dewa penyelamat. Wah, akhirnya nak gak milih itu koyo salah. Tapi jajal kayak nyifati, di sekolah itu matematika untuk papat. Terus tahu ramunga. Dia tahu pilihan kelas gak jadi. Tapi saya ingin nyalon gubernur gak apa-apa dijajal. Kan gak mati fanatik. Dengan status yang sesuai namanya. Bahwa dia manusia, bisa benar, bisa enggak. Kalau kamu punya idola yang pemersatu, solusi bangsa, gak ada yang bisa dilihat kecuali dia. Wah, akhirnya kan kayak sakral. Bang Nabi tapi sifatnya seperti itu.